dasar ayu lencer kuning ora mokal atiku dadi komeng besamu sediti aku terima karena kangen reno bengi tansale wong atiku dadi salah pala kekek serampat sesek sesek pala kekek serampat pala kekek sesek godril yo terutang walang kekek wolok manuk jamong yo tahlilan Wei asine kurang ajar kok Jon. Awang joget apik-apik mbok ganti ya ngopo? lho nyapa senenganku ya beda Lah aku seneng serampat kok mbok ganti serampat ngopo? lho aku ya senenganku kan walang kekek Lah kok sing terakhir tak ganti jamong kok mbok ganti tahlilan ngopo kowe? wis ben tahlilan kabeh lho bosok kabeh Mangsamu ora ngerti dagelan teko liwat Tegalan. Ning kono mburi kandang sapi tok. Menggeh-menggeh aku. Pak Sutio iki piyayine blobo. Blobo. Sedekah, nyenengke keluarga, nyenengke tangga. Mula insyaallah dicatet ngamal jariyahe karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Pak Sutio dipun paringi panjang yuswa Allahumma. amin Paringi kathah rezekinipun Allahumma. Gangsar nyambut gawene Allahumma. Rukun rumah tanggane Allahumma. Insyaallah selamat donya akhirate Allahumma. amin Alhamdulillah. Bengi iki ngentekke ragat golek nikmat ben ado saka laknat. Insyaallah kabeh nemu manfaat. amin Ngono. Ketoprak iki lain daripada yang lain. Jajal. lain Acarane apa ki? acarane ngresmekne rumah baru menika Rumah baru dasnui. Kok rumah baru nyunake putrane. muga-muga putrane beliaunya Dik Setyo muga-muga sing Cantangmu ki lho. Kok Dek Setyo pripun to? Putrane asmane Dik Farel. duduk Dik Setyo Dek Setyo disunat lah ya Bu Siti bingung lek goleki. Ngawur ae kok iso. Sing sunat kuwi Dik Farel. rel Ngono, matur nuwun. matur nuwun apa kalau diwehi ya Loh. Diwehi ora ki terima kasih dulu, ngono lho. makasih Pak Nah, Pak Sutio pyaine pripun? wedi Loh, wedi ireng iki apa to kok iso gedireng ki lho? Pak Sutio ki pyaine grapyak semanak. iya Piye kowe lagi teko wae wis dimanggake ning dalem kono. Aku Ki melu seneng dadi ku loro cuk tak ucake rono. Ono matur nuwun Pak Sutio kaya ngono kuwi lek seneng. Pak Setyo Jajali. makasih nggih Pak aku seneng karo Pak Setyo Senenge pripun? mau ketemu ning jero no salaman karo Pak Sutyono biasa Alhamdulillah. salaman karo ibu Pripun? tangane tengen rodok suwi Loh, sebabe Mas.
Dutuhne gelange anyar dadi kita. Kowe digede akeh. Wong wedok ki seneng anggon-anggon ya Mas. Ora percaya sampean tangklet piyayi bangun rejo. Langsung ditumpakne. Waduh. Kowe iki angger jebles kok contongmu kowe ora ngerti. Bu Siti Lestari kuwi krana ndudohke nyentelke leh ngayani Pak Sutiyo kula ditumbaske mas-masan tur neh mbok bojomu tukokke mas-masan. Loh, bojoku ndak njaluk ngene ta wong iki. Apa? Sebagai seorang pria untuk membahagiakan seorang istri, itu kita beda-beda caranya. Bedane Pak Setio iki nun sewu nukokne garwane Pak Sutiyo. Pak Sutiyo. Nah, Numbasne Bu Siti nggih. emas ki umum. Lah, Aku ki lek bojoku njaluk emas, aku selalu diam. Loh, mergo mikir toko ndi sing mbok tukoni. Loh enggak. Lah kok dijaluki emas bojomu kok diam ngapa? Loh, karena ada pepatah bahwasanya diam itu adalah emas. Lalu bojoku njaluk emas aku mesti menang. Karena diam itu adalah emas. Kuwi jenenge cah pekok kuwi. Lah wong diam ki tak kira mikir toko ndi ngono. Toko ndi wong kene iki mangane bingung nukone emas bojoku gedeng aja iki ya. Weh, kowe ra dudoh-dudohke. Pak Sutiyo ki piyayine kaya ngono, mlebu daleme delon. Wah, langsung tumpuk wong mie, wah. Mie kriting ning Mie gone. kriting tak tumpuk. Masyaallah. Rodok-rodok leh. Nggih. Tak tumpuk ya beras. Alhamdulillah. Mlebune ya sak tumpuk ya hebat gula. Wah, loh. Barang mlebu jeding ya sak tumpuk. Apa, Mas? Kumbahan, iki mau ora keber-keber. Wah, gombal tok ning jeding mau. Pancen yo sik repot. Wah, enek cawet barang mau. Enek cawet. Cawet enek. Malah kita enek sing lali ikut tangi Bu Siti ya ning kono enek. Kowe tak tapuki lho. Wong dagelan ki mbok ora saru. Ora saru apa pancen yo enek kok. Enek kuwi sing cilik sing gedhi wae Pak Sutiyo ya nemen ya. Kowe lek sembrono ki lho. Mula alhamdulillah. Alhamdulillah, waduh, Kamu sing rawuh. Ya wis didongake muga-muga Wis nderek aku- tirakat nderek. Amin amin. donga. Ah, tapi aku rasa ndongane. Ngapa? Mergo aku ndongane keluargaku ya ora mandi dadi aku rasa ndongane nanti ndongane dhewe ngono wis. Ora kudu ndongake keluarga sampeyan mboten. Loh, ora tak mongi. Orang itu harus melihat internal dulu baru eksternal. Delok jerone. Jerone sik lagi njobone. Njobone. Njobok jerone piye lagi njobone terlaksana. Lho aku ndongakne keluargaku ya nun sewu. Ora mandi. Sebab- Pokok ndongakne wong sakmene mbane iku mesti luwih ra mandi. Dadi sepurane aku rasa ndongakne wong-wong. Lah terus Sama sing ndongakne. wong ndonga kuwi ora kudu nyawang keluargane. Sok kala ndonga kanggo wong liya, sok kala ya iso dadi manfaate. Ora-orane ndonga paling ora lak mirsani Pak Sutiyo Bu Siti putrane. Bengi iki karepe ngopo? Syukuran lho. Loh, Sunatan syukuran. lah nek syukuran nanggap toprak pamrih apa? Lho pamrih nyeneni wong akeh. Nek nyenengke wong akeh sing rawuh rene lak mesti melu ndonga. Ndonga. Duwe sangu. Sangu. Lah sampean adoko Jawa Timur ditimbali ning kene kok ora duwe sangu terus Loh, sangumu apa? Ora niki golek sangu mbok kok nyangoni gendeng jane iki. Aduh. Gendeng kowe. Maksud kuwi mikira Pak Sutiyo kuwi. Lha nyapa bojoku ora tak pikir kok pikir Pak Sutiyo. Piye to ki? Maksudnya ki Pak Sutiyo karo Bu Siti Lenggah itu tujuannya apa? Delok toprak lho mosok ngene tahlilan. Wah. Maksudnya ora ngono Mas. Kene tak kandhani ben cerdas sithik to. Pak Sutiyo Lenggah kali Bu Siti syukuran. Karepe sampean ki kon melu ngrasake. Wah, ngrasane Bu Siti. Loh. Bojo kowe ora tau tarah iki saulan ki nganggur bojoku Mas. Ngrasake lek ndek gawe iki lho. Lek duwe gawe kuwi paling tidak melu mikir. Terus dipikir karo Pak Sutiyo. Kowe iki jan mirsani piyayi kok senenge kaya ngene masyaallah. Wedi ya. Lho, Pak Sutiyo ireng, nggih. Bu Siti putih. Gak balik. Lambemu. Wong oleh maido ki lho. Menungso kuwi luwih becik goleki. Lho, kowe ora ngerti. Wong ireng mbok maido kaya ngapa? Ayo, Menungso ki butuh barang sing ireng. Kowe mripatmu renek irenge putih tok kaya wong bloloken kowe. Lho, rumah sama katarak kowe. Lah kene kok maido sing Sing ireng. maido sapa? Aku maido kulite kuwi lho. Kuwi Pak Sutiyo kuwi ireng nyambut gawe demi kecantikan seorang istri. karena menjadi pemborong. Menjadi pemborong. Nun sewu, aku iki pemborong lho, Bos. Pemborong apa? Rosokan aku ini omah iki. Rosokan. Olehku kemelinti iki lho kok iso. Ini moto beliaunya Pak Sutiyo itu bahwasanya
Happy wife, happy life. Loh. Kuwi apa neh kuwi? Bahasamu kuwi lho. Pangananmu cenil lho kok dadak. Cil matamu ya. Kok happy wife, happy life barang iki ya. Moto dari Pak Setio kuwi happy wife, happy life. Bahagiakan istrimu, keluargamu, hidupmu akan bahagia. Amin, amin. Mulane Pak Setio itu Nggih. membahagiakan seorang istri. Alhamdulillah. Insya Allah kedepannya keluarganya juga akan ikut bahagia. Amin, amin. Sudah terbukti bahwasanya Pak Setio itu bahagia keluarganya. Nggih. Ya Bro. Nggih. Dalam syukuran pada malam hari ini nyunatni putrane. Duluan warga masyarakat. Dik Farel. Ndengi pengajian. Pengaosan. Sore mau tayupan. Ledekan. Terus iki mau campur sarian. Sik ditutup ketoprak. Sik ketoprak. Sik nimbali sampean karo aku. Sesuk ki sik ana orkes Monata. Masya Allah. Sesuk bengi iki, Mas. Sesuk Monata. Lho. Lah kok sampean ngerti? Aku mau diomongi Pak Setio. Lho, nggone ning ndi kuwi? Ning YouTube. Lho. Tadi sesuk iki ndelok ning YouTube Monata main. Ki Sodik ki wis WA aku iki mau wis. Kowe rong tau mangan kolak kala jengking to kowe. Omong ki mbok diatur, wong wis tembunge Jawa wis enek ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Nek latimu apik, pakartimu apik mesti becik. Lah kowe ngomong ngene ditimbali Pak Setio ora paham kok. Ngene. Ngono lho. Iki gunane lambe iki nggih omong. Ngerti to? Lambe iki nggih omong. Ditimbali ngene iki paling ora seneng. Piye gawe bungah penggalihe? Irung ki njambekan. Mripat nggih nyawang. Kuping nggih ngrungokke. Iki tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake. Dadi kabeh ki nek gunane sirah nggo mikir. Kurang siji lho. Apa? Lah iki nggo apa? Iki apa? Malah gedhi lho. Nyekel kon ndi-ndi. Kok malah gedhi ndenge cilik lho. Tak latih. Aduh. Kowe iki lek sembrono. Kowe iki ngene lho. Ini keluarga religi. Religi, Pak. Wah, Pak Setio. Nadare Bapak Setio. Dik Farel kepengin ditanggapke toprak, Ya. lur sik ngrawuhke nimbali sampean kalih kula. Iya lho. Iki nadare Pak Setio kalih Ibu ki abot. Abot. Farel kudu iso katam ngaji. Beh, Nek lek iso- perkara ngaji nun sewu. Rel. Om. Om, rupamu kaya super tetra ngono kok sok. Om apa kuwi? Kowe ngeloni aku ya apa? Kaya super tetra. Lah kowe kaya Domek. Lah rupamu kaya amoxicillin kok. Kowe kaya Misagrip. Kowe kaya paramek. Kowe kaya apotek. Lah kuwi entek obate ning kono kabeh. Lah kuwi wis mbok rangkep dadi siji kok iso. Rel. Om. Mulane tanggapke pengaosan karepe apa? Ben nguatne kolbiahe. Tak mongi. Mungkin pengajian kemarin mungkin ada yang kurang dan pada malam hari ini bisa saya sampaikan dengan sampean ya. Rel. Apa kuwi kowe kok Rel. apa tau ngaji apa katam apa? Lah aku mbiyen mondok ngawur. Mondok Mondok aku mbiyen. mondok ning ndi? Ning pondok Ramadan iki sak wulan Ki aku apa? Mondok ki ning Tebireng apa terus Lirboyo ngono. ning Gontor. Lah kuwi nyantri. Bakul silat. Kowe aja guyon niki nyambut gawe lho. Rene iki totale jeneng lho. Ketoprak Sri Kencana ki nek umpama iki engko iso sukses, ngedur 3 dina 3 bengi kowe karo aku. Tanggapan? Ora. Drep. Uya wis kerja ngene kok iso. Rel. Kae. Ngerti apa ora? Ngerti. Farel kuwi tertak ki syukuran. Asmane sapa sini? Farel, Bagus. Bagus, Putra, Aditya. Oh, akeh. Farel, Bagus, Putra, Aditya. Len. Ngerti ora? Len. Ngapa? Salaman lho. Terus piyayine grapyak ngene iki. Ngono ya amplop ya tampani ngono ya. Wis sugih lho jane. Matane kok ya nyawang ngono barangi ngopo iki. Jane wis sugih lho. Matane ki nyapa wong jenenge ngono ki nyambung silaturahmi lho. Lho. Sing namani ibuke. Kowe kok kenyih ki ngopo to? Ah wong Pak Setio ki. Layakno Mas Indrindir. Kowe tak tapi lambemu lho. Pak Setio ki piyai sing ora sombong. Lah gitu. Ngono lho. Lho becane lho. Mas, ini tak kandhani. Mula nandura kebaikan. Ngene, iki sing dalani budaya. Budaya. Pak Setio iki aja meneh kok becekan. Nggih. Iki mergo buah, iki mergo nun sewu. Iki silaturahmi. Amin. Iki aja meneh kok wong sing tamune. Wong sing ndelok iki ya didumi. Didumi napa? Ya, didumi pop mie, kopi. Iki lek Pak Setio iki Matane kayak bakul.
Kae bakul kok iso didumi ayo bangkrut tenan to kae. Dudu Pak Sutyo. Senes kok iso. Kono lho parel tuturana kono kae ana pituwah sing apik. Rel. Penunggu sangu. Lu kok ngomong nih Umi ya? Jujur iki. Mbok lekno nyapa to? Pak Lik ya. Nah, Pak Lik. ora ngono. Saman wis disunat, berarti Oh. saman ki wis ngancik kadewasan. Biyen saman sadurunge disunat, kuwi nguyuh sak nggon-nggon ra apa-apa. Tapi lek wis dikitan disunat, iki Umi meling utawa Pak Lik meling, yen nguyuh aja sak nggon-nggon. Lah kowe mau kok ning anding pickup Sing nyapa? karo ana sih. Kok ning anding pickup ngopo? Ning anding pikep mburi apa nguyuh to ngene to. Lah kok tibake pikepe mlaku to. Lah terus Aku tak tut ning ngene. kok cah koclok ya ngono kuwi. Rel, rungono iki tan. Aja gugu omongane iki. Ngapa aku keri? Saman nguyuh sak nggon-nggon oleh biyen sadurunge disunat. Tapi lek disunat, nguyuh kudu ngerti kiblat. Nggih. Mergo ngancik kadewasan. Ngancik kadewasan. Aja nguyuh madhep ngetan. Terus Mergo etan ki sing madangi donya, sing madangi jagat, jumudule srengenge iki saka wetan. Yen sampean pipis madhep ngetan utawa nguyuh madhep ngetan, kuwi padha karo nguyuhi sing madangi jagat, sing madangi donya. wah, Kuwi bebendu sing bakal temu cilaka ning gone uripmu. ngaji tenan iki ketoke. Ya Rel, lu ngono omongane Pak Palik. Wah. Kayak ngrasani. Lho ya, nguyuh. Nek nguyuh ngulon. Ngulon ki aja. Ngulon ki ade manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, iya. Saman nggih sangka umat Islam. Iya. Yen nguyuh madhep ngulon ki padha karo nguyuhi kiblat. Mergo kiblat papan panggonane. Papan panggonan ibadah. Lho. Ya, Le, ya. Lah nek ngidul, Mas. Kidul ki nggone laut Nyi Roro Kidul. Lho. Dadi nek pipis madhep ngidul kuwi Kuwi yen sampean nguyuh madhep ngidul, kuwi yen sampe nguyuhi Nyi Roro Kidul, kuwi duka yasinipi tsunami yang akan terjadi. wah iya penemu mujan Ilmu Jawa. Ilmu Jawa. Etan srengenge kulon kiblat Kidul ki kidul Nyi Roro ki Roro Kidul. Kidul. Anjur ngalor no. Lor ki awake dhewe sak besok ben yen mati diujurke ngalor. Ngalor. Yen ade nguyuh madhep ngalor ki padha karo ade nguyuhi mbahe awake dhewe. Loh, Nggih. anu wele didokke ngesor wele. Ngisor ki malah kleru. Apa? Mergo sing diombe sing dipangan ki ade saka bumi. Yen sampean nguyuh madhep ngisor ki padha karo nguyuhi pangane dhewe, ngombene awake dhewe. Loh. Lah gini kok kowe mau ngandani ra iso nglakoni. Lah nyapa? Ngalor nggon nenek moyang, Ya. kidul nggon Nyi Roro Kidul. Roro Kidul etan srengenge kulon kiblat. Lah kowe mau kok ya ngono. Nyapa? Kok ya madhep ngulon, berarti nerak kiblat. Ketoke aku madhep ngulon, tapi asline ndase tak dangakne. Kuwi apa neh kok iso kok kono ki Aku lho. malah nguyuhi raiku dhewe. Wah kowe iki jan nemen kok. Bener. Ngene lho nutur iki sing apik. Apa? Sing jumbuh karo niat lan kajate Bapak Sutiyo. Bang, Pak Sutyo wis jos kok. Pak Sutiyo kuwi lak asmane wis genah. Ya. SU TYU. YO. Berarti ana pirang huruf? 5. 5. S kuwi tegese apa? Salate ora bakal keri, beliaunya ki manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah yo ngono lho, aku ki seneng ngono. SU. Usahane insyaallah muga-muga lancar sawise gelar ringgit sawise gelar ketoprak bengi iki. Lah kuwi kaken melu wayang ngono kuwi kowe. Ngono. Su T. Teki tetek tangguh lan terwaca sebagai presiden rumah tangga, insyaallah beliaunya akan melaksanakan dengan baik dan benar. Imannya kuat senajan to wis sukses tapi ora kego karo kahanan apa wae. Mergo godane wong sugih kuwi harta tahta wanita. Apik-apik. Lho ya. Y. Yang maha kuasa yang selalu disembah. Alah. O. Ora lali tetep budaya sing dadi hiburane suku apapun bentuk acaranya. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Pak Sutiyo. Elok lho. Elok. Iya. Pak Sutiyo wis mbok onceki. Iya. Saiki Bu Siti oncekno. Ora wani lho dipantem Pak Sutyo aku. Loh. Lho dionceki asmane Bu Siti. SITI 4 huruf. S. Wah. S. Ali-aline kok ya. Wis to rasa mbok sawang. Rasa mbok sawang. Tasi sini becek antok. Bantok to. S ki apa? Eski selalu setia terhadap suaminya. Amin amin amin. I. Imannya kuat. Alhamdulillah. T. Teki tahu apapun bentuk permasalahan keluarganya. Terakhir I. Iki insya Allah beliaunya akan mengemban amanah sebagai ibu rumah tangga. Alhamdulillah. Jadi wong wedok ki angel. Iya. Wong wedok ki angel. Jadi insya Allah beliaunya itu akan selalu setia terhadap ibu Pak Setyo dan juga anak dan
cucu-cucunya. Alhamdulillah. Dadi komplit ya. Komplit. Paling tidak ki ben genep karo suasanane. Ya. Lak mesti nek tutur sembur kuwi lak kudu ditata, Mas. Iya, no. Dadi nek doa itu membawa makna. Makna. Lah saiki nek umpama gawe lagu iso? Bisa. Pakai lagu? Oke? Bisa? Insya Allah. Coba kene jajal, tak ngambil musiknya jajal. Beh. Musiknya enten, Mas. Coba, Mas. Ah, kene. Nih. Ah, anu Ah, pakai chordnya di A minor, Mas. A minor coba. Nah. Soalnya aku.